Seneng kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya, guyu ae. Mingkem. Kakak, kuwi tegese gugan karo awakmu lho. Iki pede nenek katut dilokke ganteng. Tapi iya ya Tara, madhep rene. Lek glondor, madhep rene ah. Sombong amat. Oh, mik barang kejalukane kok ya nganggo glontor, liyane ya glundung. Iya jenenge glondor, miki ya melu glondor. Sesuk jenengmu leh nyenggak. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, ngoprok ya suwe. Pun Mbak Eka jenengan mirsani warga masyarakat Wates. Ya enten tasih kathah sing lenggah lho. Lah nggih to, Kang Petruk Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan. Anom sepuh isik padha ngumpul ya, Lek ya. Ora ono sing do mulih lho ket mau. Ya ora enek wong dulur Wates ki yen ngenekne hiburan ning ngenek tasakuran kuwi ya ditunggu ngantek bubar. Iya. Ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon. Iya. Dungane sewengi dek ora enek lerene. Donga bismillah muga-muga bebar wayangan iki aku ndang sugih. Iya. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing bapak-bapake ngendikane Mas Cahyo ora nek wong rasan-rasan. Ora nek wong don paidon. Apa meneh priyayi putri. Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, ngremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial. Iya tadi. Jarimu yo harimaumu. Jarimu ketikan jarimu adalah harimaumu juga. Ambek jinteng ngoten mek kene ae lah handak ngono wae. Iya, ning yo beda karo keluarga ageng kene. Mbok Wates yo ora enek lho, Nduk. Ora enek. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahyo. Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang sing to ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Awet do ngerti nek kuwi bahaya yo, Mas. Wis ora arek demek barang sing kaya ngono ya. Bener. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho. Ora wis ning lokasi wis resik bae malah pindah online. Oh ya awakmu ya melok ngono kok ya. Lah, aku kok iso teko melok-melok kono ya. Lah ya awakmu TikTok ngono kae lho, lah ora pas. Aku yo Tanjung Perak kapale kobong. Lah terus. Ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Oh ya. Iso. Ya Tanjung Perak. Apa? Kapaling Langi. Piye? Monggo pinarak kula kalih Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya rono arep ngopo? Ngopo Pak Munadi rono arep ngopo? Pak Lurah Munadirono ya ngomongi aja padha rono. Aku wae sing rono ngono. Ora tak ngusul ngono. Mboten Mas nggih, sedulur Wates jenengan niki nggih napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Wayangan kanthi raksa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukur ning ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger, dadi pitondo. Betul. Bahwasanya Wates jenengan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenengan Wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok ya sesasi iki ping 7 apa. Apa sedina ping 4. Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking seneng. Mula dingendikane Mas Cahyo niku wau dulur Wates jenengan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur Piyai Wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan dadi mirsani wayang karo tirakatan gitu. Niki mangke
menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Cek Mbak Ika, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten Pak Mendung. Biasane nek ning kene disebut Pak Jenggot. Nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho. Pak Jenggot ki duwe putra. Lah yo. Aku duwe putra. Wis kagungan putra. Wis kagungan putra. Putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote ki Pak Jenggot. Ya saiki gundul kok ya. Oh iya. Pak Jenggot gundul lagi. Asli Karanganyar nggih. Lho, Putih. Sragen. Wah, aku apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok guran. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Ning aku mbolo Pak Taslim niku penak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandes luwes terus ngrejekeni. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing Gapuk. Lah ngopo emang? Mas Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedira dikuweplaki terus kok. Nah aku dadi Mas Gapuk ra timo tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti ning budaya. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bakal dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat Wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala niku. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak Ika mau janjiku wit sore mau urung diaturake. Pripun? Jenengan nembang karo ngendang? Derek inggih. Semene sing kepareng pinaraki ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pake mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Ora apa-apa. Kondore ndelok kok streaming ngono Oh, saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir kene to dingene iki. Ngopo? Kowe nek gak manjak ngono. Manjake basane wong kene iki nabuh ngono. Niaga niaga kuwi jenenge manjak. Kowe nek gak manjak, mengke pas dualah. Enteni bar niku nggih aku ngono. Ya kuwi wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk, kok. Dipinangkani kono mudhune kono nyekel kendang. Karo pamudutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Wonten gelo. Nggih, gelo wonten, gubuk asmara Gubuk asmara nggih saged. Gubuk asmara. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Kendangipun dibeto minggah mriki. Nggih nggih. Men cetha men jelas. Sing mirsani ya ben marem kabeh. Wong kene iki ya ngen karawitane ya maju temenanan. Sapa ngerti iso kangge apa wi tolok ukur bahwa seorang sinden eka uget-uget ya mempunyai keahlian dalam bidang karawitan. Betul. Karawitan. Aku njaluk turung lek glontor. Kok bengi iki gak melu beyi kowe? Bengi nek ning Demak. Nggih. Beda ya ngawur ya ora. Lha sinten to? Glontor. Glontor Bakong iki glontor sound system. Oh, glontor sound system. Nggih. Ya, nggih. Tepuk tangan. Layak. Awakmu kuwi mesti biasane nek karo aku kuwi biasane ngendang cukup ning gur wisor lho. Oh bengi iki kok njaluk kene wah layak. Aku diladeni glondor ngene iki semangat Ya aku. rono to digungani kok ya digungani gondor. Mbak Eka. Dalem. Ing ngatasé ramene gayenge kaya ngene, parandine nek sing turu. Sinten? Duren kuwi merem dhek. Masalah kuwi rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya lho kuwi. Ayo. Niku ket kula teko yo nggih ngeten niku posene. Kadose Sego teko iki sing dikeki lak kula kalih lek gareng to. Lah kok kene sik sing mangan. Iki lho bar mangane yo cepet turu yo Nan. Oh goren kuwi trae nganggur mambu sego ndang turu kok ya. Oh padake kok ya. Wis ben ning kono yo ren aja adoh-adoh nggo ambon-ambon. Masamu parfum apa piye? Wangi glondren. Menungso kok digambon-ambon. Aku nek ra petuk nggoren karo masaku kangen kok. Kok teman setia wong tegese nggoren ki tenan beberapa seniman dan seniwati ki nek Ponorogo. Nggoren ki tetep aktif. Aktif tenan, teko dok wis ndang cepet nyekelne tase. Nah, teko dok wis ndang
nuntune dalane supaya bene teko nggon parkiran. Awakmu dituntun goren. Ya iya. Kowe picek apa piye dituntun goren kocak? Ya tegese golekne dalan iki bene penak aku mlakuku ngono. Oh iya. Nggih. Tur sok sinten sapa ingkang nate ngendika angger wayangan di depi goren ngeten iki to rek anu baren mengke tanggapan sesasi ping swidak lho. Swidak jaran apa piye ora? Nggih niku. Lah nglakoni Lo piye? waris pokoke dak Pak Dalang sinten mawon angger wayangan ditunggoni goren niku mengke bare wah tanggapannya lo waris. Lah aku kok malah sepi. Lho. Ini ki. Heeh. Nek pamane kok iki kurang pamane percaya, nek ora trima gur ditunggoni tok, bendina mangjak mawon niki. Oh iya. Dadi anggota rombongan. Wong masamu ke gurin ku apa? Menusa biasa kok ya. Lho tapi ya mesti lho. Ya awakmu pengen laris. Heeh. Ya kono jan gurin tak gugah apa piye? Aja. Aja, engko nek Iki lagi angler kok. Weh. Gubung asmara apa gelo, Mbak? Gubung asmara sih ya? nggih. Iki Nggih. wis kepenak. Nah. Dibawani sik karo ngenteni mic. Ayo. Jan ya tenan. ngono kuwi. Tukang sone ya ganteng layake kae ya senenge ram ya. Seneng kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya, guyu ae. Mingkem Kakak kuwi tegese gugan karo awakmu lho. iki pede nek katut dilokke ganteng. Tapi iya ya Tara, madhep rene. Lek glontor, madhep rene ah. Sombong amat. Ah iya, kuwi sapu kawatku kuwi paling Mbok jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. bawa sik lagi Bawa sik ya dijajal. wis. Nggih. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye mbok jajal sik ya jajal sepatu wae. Ya. Lah nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo muni. Pak Kerto. Lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot ewe ubruk ya aku lho, ndor. Ya, piye? Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul iso omong kendang, Bang. Jangan. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang kejalukane kok ya nganggo glontor, liyane ya glunduk. Iya jenenge glontor miki ya melu glontor. Sesuk jenengmu leh nyenggak. Bawa sik. Pun ta niki? Heeh. Bone pocong kok ya, Mas. Heeh. Kok susah ikhlas to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekel mik irengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kabel kuwi wis diajupne Iya. ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbak Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebok gede. Wis dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Nah, kok Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah lendremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Nggih. Spontan ta? Ayo sinten niku ning aku. Ayo. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Kicahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok ya seneng wedokan. Wah, woprok gas kowe. Kak.
Sing ngarep ki apik kabeh mburi dhewe kaya ngono lho. Awakmu ki lek udara soke bagus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyok menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Ah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan Mas ora tak kampleng ra iku lho. Aku seneng lho gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Meraati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Ya cantik ya cantik. Gila sing jumbleng gila. Gila sing jumbleng gila. Sinten niku? Kowe lah iki. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu iyu iyu. Konyol luar biasa. Harmoni konyol kok nganti keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang turya lucu. Ki yoyo asmanyo. Saksi. Ada garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng-bareng nyemplung ning sesek. Jumbleng. Kira. Ayo bareng-bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri engko. Gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumblenge kangen lho, Ra. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya jumblenge kuwi mau kan kudu disuntaki sor. Ngono. Pak dhewe lho. Engko aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Miki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Blonder niku lak nyetel niki. Setelane aak pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Ya pangapunten lho, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wow niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ora menak-menakne Pak Munaji ae. Tali ase. Tali ase. Tali ase. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, si bener. Engko ngenteni kok ngene Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah tok malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik ngoten. Nggih, nuwun sewu lho Pak Carik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteranmu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Oh, tak udang. Oh, terus sambil kemangi. Belum tak. Sragenan nggih. Sragenan no. Sragen kublak kuntak ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Sragenan biasane ngono kuwi. Ndangan sragenan, ya ta. Gaya sragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Kepastian. Yo. Yo. Sik ta. Anu lho wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak ndendang. Oi kali ning nang lah niki bonang gender. Demu ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik wae. Eka. Aduh. Ya. Madangkarake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Yo. Yo. Nggih. Ci, ro, lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya.
Ya jalukku ke piye to, Kak? Kok bingung le madang karo awakmu? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Ah, kuwi lho. Ya. 6 loro 10 11. Ora nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko tulu. Kublak nuntak ditabuh ya gak bareng sreng ngene pating. Aduh gak penak yo. Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka Bonang. Ya bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak to. Terus saron demung nganti tekan kena kembung. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora demone. penak ngono kuwi. Aduh Yo. aduh. Yuk. Ngeten ya aba-abane ibu mau ya. Yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone Bonang. Blablas nang nggone Peking, nang nggone Saron, nang nggone Demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka Bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo. Ngeten Oh, ketok ya. kaya srageran ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, ngono, lekas. Ngeten. Ngeten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepe. Lah ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki Ya sopan. aja mutung ngono kuwi ora. Nah, sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh, iya. Aduh, tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Besake Wis kok cilik iso. kok ya Kok diposo. nek aku nangis malah udo lho. Ah. Kok nangis Nggih. malah udah. Ya saiki dadi. Ya, Ya. Lho, saiki udo lho. Iya. Apa? Saiki dadi Didadekke ngono romone lho. ngono. Bukan moro lho. ayo. Nah, saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo! Lah ngene iki. Asik ye. Ika uget-uget. Ya. Nembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan karena abang tondo isih prawan jenenge kupuk asmara biyen kae kanggo andom tresno semuanya. Ya yo aku kowe tanpa kloso Lah udah tok sih. ketaman asmara kupuk kae nyimpan wati wiwit biyen umako saiki kupuk kae kebak cita wayah wengi nganti kaget rino Mbah Lurah Jawa Mendho. Ngapa? Oh, Mbah Lurah goyu. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. ya kau nambahi 100 Mbak Lurah, tak usul ke monggo 100 meleh.
100 ki bijine ngono ditambahi 100 bijine wae. Nilaine. Nah, pomone diparingi Tenanan? Nah, ya ora apa-apa. Pak Care pengen niki meneh nggih. Pak Care pun ngundur to? Ya Allah, kadung mau kowe ngin request kangen ndang lho malah kundur dhisik. Mboten apa-apa mengke mriksani wonten streaming. Iya ndak? Nggih. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe dadi karwa marga leren ning kubo kasmara. Yo, Mas Garen. Ayo. Pak Care. Nyokek Mas yo nyokek yo. Pak Care. Oh iya, matur nuwun. Pak Care. Pak Sare wis, terus Pak Kami tua. Oh alah kita iki nyanyi kok ya. Iki ganggu. Kuwi mau kan Pak Lurah. Heeh. Wis tak teri rono. Iya. Ya terus kuwi mau Pak Care. Heeh. Ya, kuwi tak jukit teh rene. Iya. Iki kari sapa neh? Kami tua. Kami tua. Kami tuane akeh lho. Yo malah beneran toh. Oh, sing kok jupuk aku. Ya. Potong ngungkir. Ya ora apa-apa. Ya wis. Nek yo gareng COD, gareng COD. Pundi Pak? Wah, pundi Pak? Wah. Yen lewat aku kelingan ubuk kae biyen tak nggo leren ayo kabeh tulisan warna abang tondo isih trawen jenenge kubuk kasmara biyen kae tak nggo antum tresno tanpa bental tanpa kosa bota-bote ketaman asmara kubuk kae nyimpan wati wiwit biyen uget-uget kubuk kae kebak crita wayang wengi uget-uget catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karwa marga leren ning kubuk kasmara. Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses. Pun matur mbah nuwun. Mbak Lurah, Mbak Care, alhamdulillah. Mbah Cari kundur piyaine Iya, kok. perwakilan lho, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, Mbak Care iki perwakilan. Perwakilan. Iya. Tetep nggih nyawer lho, Mbak. Karo Mbah Cari wis rasah. Nggih sapa? Engko transfer ae, Mbah. Lah ya maksa nekat ora. Nggih wong niki bocah niki lak golek duit mesti nuwe kate ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit seweneng lagi duwe butuh apa ta, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan napa anu mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, Oh, ya iya. purun. Nah ini kan yo ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arep mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen ngono. dalan kula pun kula desain ngeten nika. Dalan dadi pertanian sekaligus. Kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan dadi Nek pamane 3, wah kuwi wah luar biasa.
tandurane. Dadi bleduk tok kaya aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari. Wah, sip. Lho ki kono dalanmu ki urung dikapak-kapake ya ora kaya Priyayi Ponorogo to. Iya, ngono kok sombong lho. Lho ngapa to? Dadi pertanian kok, Mas. Oh, ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi to ora dadine ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho apa? Lho ora penak ambekan. Lah iya. Nggih. Iki enten mamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo. Gelo iki. Ben dikancani karo Sinden Madangkara. Monggo iki. Lan nyuwun pangapunten dumateng Sagung para lenggah nadyan to kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro, loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti, Mbak Triastuti. Mbak Triastuti. Jantenan ya Mbak Ika. Pripun? Luar biasa dulur-dulur wates tenan pokoke sendang Sinden Madangkara arep buka ngoten langsung set. Dito. Set ngono. Maju ndang nonton. Ya. Iki sindene kaya ngopo? Nah. Nek pamane aku sing maju? Ndi to kok ora ketok ngono. Ngadeg karo ora padha wae endi to ngono ayo. Kita kan sama toh. Lho napa nggih to? Padha. Awake dhewe tinggine semampir ya. Tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh padha toh. Ipel-ipel lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawakan satu marga. Monggo satu margane nggih kadang kala ki Mbak Eka kan nggo ngoten nggih jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula wedi lek duwe keturunan aneh lho, Mbak. piye ta? Pripun Lah Mbak Pak? Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek jedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ulo. Paling ora telek cecek ya, Mbak ya. Kayak boyo. Nggih. Le wong Enggak. Dudu. apa? Ngawur Ya, permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Malah diurare. Ajane kok iso. Gelo, Nggih. pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka uget-uget kalian Mbak Tri Astuti dalam lagunya Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti dia di zoom, ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, Mbak anu. Mbak Toti, Cedak. Mbak Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah ketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sesuk tak ora padha. Piye? Ora padha kan kudune kompak to. Oh, kompak ya. Heeh, piye sik? Tangan kuwi cupet lho marai ya. Sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Alah, boleh. Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul deh. Velocity. Oh, alah. Ya, Aku pengen di zoom ngerti jane Bang aku. Yosi, ya. Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Iya iki. Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep tok sing apal. Monggo dipun aturaken Gelo. Yuk, dados. Pak Mendong. Dulurmu tekan. Yo iki dulure ya. yo ditokke kabeh. Biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngatek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa pokoke. Kaya ngene. Ayo Pak Jenggot.
Aduh dia. Kaya ngene lelakonku dadak ketemu yen pancen dipisahke Yo hati salawase. Oke, terima kasih ya Pak Bendung, Pak sehat Bendung. selalu. Terima kasih Pak Bendung. Terima kasih Pak D. Ya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih, warga masyarakat Wates minggah panggung sedaya perangkat nggih sampun. Nggih. Alhamdulillah Mbak Eka. Nggih. Ki mau ngendangmu ya wis. Nggih. Ki terus nembangmu ya wis. Wis. Pripun Mas Cahyo? Inggih. Kula manut jenengan. Gandeng menika sampun jam 2:30 kula tutup kanthi lelagon ingkang bernapaskan Islami. Ha nggih. Nggih, dawuh. Kunjuk dumateng para kiai alim ulama. Nggih, menika. Kunci surga. Ya, kaya apa nggih. Mbak Eka kalian Mas Gareng saged istirahat, nggih. Diaturake kunci surga Miftahul Jannah. Ya. Monggo Madangkara diaturaken sesarengan. Dados.